Lah iki sing wis pengalaman ngentekke wong wedok akeh piye carane piye? Cangkemmu. Maksudnya ngopeni para-para pesinden lho. Carane piye? Carane ya kuwi Nek mau. ngene aku ra kuat carane piye, Pak? Sikil loro no. Sikil. Maksudnya piye Pak sikil loro? Sikil Lah yo loro. kayang no Pak. Ngene. Ora ngono kuwi. Iki mau lah sikil siji ora kuat. Yo sikil loro. Oh ya, Nduk. Sikil loro. Nyoh. Nyoh. Atuh piye aku manut bapak to. Oh, sikil loro. Nggih bener Pak. Berarti sampean madhep rono, merangkak. Merangkak. Lah. Loh, ndak gitu. Nah. Iki sing dedeg bokongnya diangkat, bokongnya diangkat. Nah. Loh, ini sing dedeg. Iya. Ah, ini malah romantis. Romantis. Ada itu suasana